Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresna setya berbagi kawruh pangerten lan pengalaman laku, nindakake sedaya ajaran-ajaran luhur, nindakake laku sedaya ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah, khususipun nindakake laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci, kunci, ateges nindakake laku wahyu panca gaib, wahyu eka buana panca gaib. Mugia kepanggihan kita wonten enjang menika kita sedaya panjenengan sekeluarga sami tansah pinaringan anugerah ingkang langkung agung, khususipun kenikmatan sehat walafiat boten kirang suatu napa kemawon, sehingga panjenengan sedaya sekeluarga kita sedaya sami saged tansah anyukuri gesang kita wonten ing alam donya keranten kita tansih ginayungan kanugrahan kenikmatan ingkang langkung agung kala wau. Pramila sedaya kenikmatan ingkang agung kala wau kita kedah saged anyukuripun minimal kelawan ngungelaken tansah kalimat alhamdulillahirabbil alamin, utawi tansah ngungelaken kalimat rasa syukur kita dumateng Gusti ingkang Maha Suci, dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing enjang menika kuko badhe nglajengaken bahasan ingkang sampun mancik episode 029 ing salebete taun 2022. Lajeng tema ingkang badhe kita aturaken enjang menika inggih menika episode 029, kuko badhe aturaken tema putra menika papan tanpa tulis, ateges sastra tanpa tulisan. Menika dawuhipun Rama. Pramila monggo kita wigatosi
Dos pundi kesejatianipun dawuhipun Rama dumateng putra menika inggih menika dawuhipun jeneng sira kuwi sastra tanpa tulis. Ateges putra menika papan tanpa tulis. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita saderengipun membahas, kita tata niat, kita sucikaken niat kita jembaraken penggalih kita lapangaken dada kita lan kita alusaken rasa jati kita supados menapa wekdal kita bahasan menika sedaya nafsu papat kita sampun klerup dening rasa eling kita. Dumateng napa? Dumateng ingkang maha urip, dumateng ingkang maha gesang, dumateng ingkang maha kuwaos, ingkang maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ngelingi tansah kelawan nindakaken wahyu eka buwana panca gaib, kita tansah gecolan ingkang ginepeng geter kelawan kunjinipun piyambak-piyambak supados menapa kita saged jejibahi dawuhipun Rama inggih menika jeneng sira kuwi sastra tanpa tulis. Ateges sedaya putra menika dados papan tanpa tulis. Para sutresna ingkang minulya, sedaya ajaran luhur baik menika ajaran luhur arupi ajaran samawi, ateges ajaran ingkang dipun bawa oleh Nabi dan Rasul maupun ajaran luhur yang dibawa oleh para siddiq waskita menika tansah maringi pitutur-pitutur pitedah-pitedah ingkang luhur, dan tidak jarang semua pitedah dan pitutur itu disampaikan dengan cara sanepan. Kenging menapa kados mekaten? Ingkang prayogi lamun penting kedah panjenengan mencari titik temu kesamaanipun konsepipun dalam konteks agama yang kuku yakini, dalam memahami laku kesejatian, laku hakikat, ojo percaya lamun durung dinyatakno lan ojo dilakoni lamun durung dimangerteni. Menika syarat wajib tiyang ingkang laku hakikat atau laku kesejatian. Artosipun jangan kemengsun dulu, jangan fanatik buta dulu kalau memang belum paham dan belum mengerti. Tetapi kewajiban kita untuk memahami dan mengerteni supaya kita bisa mencari titik temu benang merah keselarasanipun, kesamian sejatianipun. Kados ingkang badhe kita bahas menika papan tanpa tulis. Inggih menika dawuhipun Rama piyambak, jeneng sira inggih menika sastra tanpa tulis. Ateges misi visinipun para putra menika kedados papan tanpa tulis. Sastra yang tidak perlu ditulis tetapi buktinya bisa nentremake. Nah, napa menika kesejatianipun? Para sutresna ingkang minulya, monggo kita nata niat kita jembaraken penggalih kita lan lapangaken dada kita serta alusaken rasa jati kita. Kita mulai bahas setunggal demi setunggal. Para sutresna ingkang minulya, papan tanpa tulis menika menawi kita tegasaken dalam bentuk pertanyaan, apa itu papan tanpa tulis yang dimaksudkan? Jawabanipun menawi dicongklok utawi langsung diprenggel inggih urip utawi ingkang maha urip. Cobi panjenengan penggalih wonten pundi panjenengan pirsa dunungipun urip menawi nggunakaken panca indra budi pakerti menawa angen-angen boten saged kepanggih. Lajeng wonten pundi lenggahipun rasa menawi panjenengan namung menggunakan wahana panca indra budi pakerti utawa angen-angen inggih boten saged kepanggih.
Kosok wangsulipun obah iku ana nanging ngendi lungguh lan papane obah. Menawi kita namung nggunakaken panca indra budi pakerti lan angen-angen inggih temtu mboten saged. Pramila wonten ing salebetipun lagu tarekat Islam sifat wajib yang harus dimiliki oleh Tuhan Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwasa menika ada 20 sifat wajib dan sifat yang lawan katanya sifat yang mustahil tidak boleh dimiliki oleh Tuhan juga 20. Dan sifat jaiz, sifat antara wajib dan lawan katanya itu juga ada 20. Sehingga minimal kita untuk bisa memahami hakikat Tuhan itu kalau dari sifat itu ada 60 sifat. Nah, ini akan nanti jeluntrung dengan apa yang akan kita bahas. Sama seperti Kuko juga ngugemi dan menjalani laku tarekat Jawa yang lain selain Wahyu Panca Gaib Kasampurnan Urip inggih menika kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan. Lah ini juga cunduk untuk bahasan yang seperti didhawuhkan Rama jeneng sira setuhune sastra tanpa tulis. Nanging ana ateges sifat wajib bagi Allah yang ada atau Tuhan yang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Suci menika paling atas. Kenapa itu wujud atau ono atau ada? Karena masalah wujud ono dan ada ini tidak bisa dicerna dengan panca indera dan tidak bisa dipakseni dengan panca indera, tetapi ada atau wujud. Nah, ini yang akan kita bahas bersama-sama. Kesejatiannya semua ajaran luhur secara prinsip pasti ada keselesaianipun. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Dados tulis tanpa papan iku lek dicongklok jawabane ya urip utawi kang maha urip. Urip kuwi ana nanging iya ora ana. Ono bagi orang yang sudah dunung, ateges seperti putra atau orang kalau laku tarekat Islam itu sudah menginjak tataran hakikat, dia akan memahami bahwa urip atau Gusti ingkang Maha Urip itu ono atau wujud. Karena apa? Mereka sudah menjalani atau laku semua bab asmonya Gusti, bab datnya Gusti, bab sifatnya Gusti, bab af'al atau perilakunya Gusti itu dilakukan dalam konteks rohaniah mereka. Sehingga dia akan merasakan keberadaan bagi asma, zat, af'al maupun sifat Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bagi mereka yang hanya membahas dalil, tulisan, hukum-hukumnya, haram tidak dan itu tentu saja tidak akan menjangkau sampai dunung merasakan. Setingkat sifat wajib yang paling nomor 1 wujud saja sulit bisa untuk dirasakan. Sehingga ibarat kalau orang makan itu tahu dia pengertian kalau kita makan itu enak dan bisa mengenyangkan, tapi belum pernah menjalankan makan dan ya apa rasane panganan. Ya tentu saja dia tidak akan bisa merasakan keberadaan makanan yang enak itu kayak apa. Tetapi teorinya paham. Makanan yang enak adalah makanan yang ada lauknya. Makanan yang enak adalah makanan yang ada garaman. Makanan yang enak yang makanan yang beri micin dan seterusnya. Itu teorinya. Buktinya dia tidak pernah merasakan makanan yang enak. Nah, bagi mereka yang sudah meningkatkan laku, sudah tidak tarekat lagi hakikat, dia akan lebih dulu mengincipi makanan sing enak apa sih ana micin rasane ngene. Baru dia tahu teori gitu itu rasane kayak gini. Lah kenapa bisa terjadi seperti itu? Fanatik buta, keburu-buru, enggal-enggal percaya. Dalam konteks pemahaman kawruh dan pengertian saja sudah digarisbawahi sebagai kebenaran yang hakiki tapi belum pernah dibuktikan. Begitupun yang akan kita bahas ini
saestune putra jeneng sira menika sastra utawi papan tanpa tulis. Ini sudah tingkat yang paling tinggi, tingkatan hakikat. Untuk mengupasnya butuh kejembaran dodo, kelapangan hati, jiwa, serta pemahaman rasa yang benar-benar mumpuni. Tanpa itu kita tidak akan lega atau dunung, bahkan bisa salah paham, menimbulkan salah tafsir, fitnah. Para sutrisna ingkang minulya monggo kita lajengaken. Dados menawi diprengkel dicongklok, papan tanpa tulis itu sebetulnya urip piyambak utawi ingkang maha urip piyambak. Monggo kita mulai fokus terhadap kata utawa tembungan urip menika. Apa urip iku? Nah, pertanyaannya kan ngoten. Lah, kalau ditarik benang merahnya seperti sifat wajib bagi Tuhan maupun di kawero batin tulis tanpa papan kasunyatan maupun laku kasampunan urip sama konsepnya. Yang harus dikupas, yang kita perlukan adalah rasa. Tanpa rasa kita tidak akan bisa mengetahui urip itu apa, di mana dan sebagainya. Dados urip menika ana nanging ya ora ana bagi sing ora belem ningkataken lakune secara hakikat. Teorine tapi tidak ditingkatkan lakune. Pasti dia tidak akan bisa merasakan ononya. Tapi percaya bahwa urip itu ono. Untuk persaksian secara rasa dia tidak akan bisa. Lah urip kuwe menika ora ono amarga menawi kita pakai landasan menggunakan panca indera atau budi pakerti atau angen-angen tidak akan menjangkau. Urip iku gak ono, soalnya ramun gak ketok lan ora bisa dibayangno. Apa meneh dipirsani kawan mripat kasat mata, mboten saged. Tetapi faktanya ada urip menika ada. Cobi ta panjenengan kalau ndak ada urip atau nyawa di dalam diri panjenengan, pasti panjenengan akan sudah dinyatakan almarhum atau almarhumah. Dados yang kita bahas ini sudah bahasan ketauhidan tingkat tinggi ini juga. Pramila monggo kita wigatosi, kita tetep nata niat, murniaken niat, jernihaken hati, ngapangaken dada lan ngalusaken rasa jati. Supados napa? Mangke kuncara suci saking Gusti ingkang Maha Suci saged dunung wonten diri kita masing-masing, jiwa kita masing-masing, sehingga dalam kita mengupas papan tanpa tulis utawi jeneng sira sastra tanpa tulis menika saged dunung kita saged dados paseksen piyambak. Monggo kita lajengaken. Dados kesimpulanipun papan tanpa tulis menika inggih urip piyambak ingkang dunung wonten ing saklebete telenge mana panjenengan. Lah, ingkang lebete teleng mana panjenengan, kalau bahasa sainsnya atau biologinya itu sinebut dununge jantung. Makanya siapapun kalau jantungnya terkena panah atau tergores atau terluka atau cacat, dia akan resiko ditinggal urip atau ateges mati. Dan lenggahe urip menika wonten ing saklebetipun rasa. Cara merasakannya dengan obahnya rasa. Pramila tulisan urip menika artipun tulisan hidup menika inggih menika rasa piyambak. Pramila untuk papan tanpa tulis menika Rama atur dawuh jeneng sira kuwi sastra tanpa tulis. Jadi kita sebetulnya makanya diberi emban jadi kitab suci ada makna sampun dunung. Jadi intinya kalau kita bisa berperilaku seperti halnya kalau katulis di kitab suci berarti kita sudah berperilaku ada makna. Nah pertanyaannya bisakah kita seperti itu?
Kita memundi-mundi kitab suci tetapi kita tidak bisa menjalani semuanya. Tetapi yang diaturkan Romo malah dibalik. Kita kalau bisa menjadi kitab suci berjalan, ateges semua perilaku kita berbudi bawa leksono, tansah tentrem dan nentremake. Menika sampun prenggel congklokanipun urip. Dados rangkuman kitab suci ing salebete Quran, Injil, Taurat, Zabur, baik Hindu maupun Buddha, itu merujuknya perengkelannya seperti itu. Kita harus berperilaku saged tentrem dan nentremake. Lah, perengkelanipun wonten ing salebete inti unen ing salebete unen kunci. Menapa menika? Wicaksana lan panguwasa. Wicaksana menika berbudi, panguwasa menika bawa laksana. Ateges menawi dijabaraken secara hakikinipun, wicaksana menika kemampuan untuk menjangkau kebenaran hakiki, panguwasa menika kemampuan untuk menjadi pelaksana kasih dan sayang welas asih tanpa pilih kasih. Dados inti itulah sebuahnya hidup kita itu. Lah, dalam wedaran ingkang dipun tuangaken ing salebete kitab suci yang tertulis itu banyak sederet sampai sekian surat itu. Maksudnya apa? Supaya detail. Tetapi semakin detail semakin kita tidak akan bisa melaksanakan. Kenapa? Lah, menungso iku kedunung malas, wegah lan saenake dhewe. Nah, dalam ajaran Torekot laku kasampunan urip kumpul nunggal suci menika sampun diprengkel ringkes sanget. Dados semakin simpel, praktis. Dunungipun cara lakunipun lampahaken kunci. Segala mau tumindak kita sarwa mijil dulu. Kalau kita tetap dikredo oleh Ratu Tetelu, gunakan singkir. Kalau kita mijilnya mau menindakkan sesuatu masih banyak keraguannya, paweling dulu, baru mijil. Nah, semua yang akan kita lakukan dalam Wahyu Eko Buwono, Ponco Gaib menika adalah cara praktis kita tumuju kemarang tentrem lan nentremake. Tumuju dumateng supaya bisa menindakkan wicaksana dan panguwasa dalam arti yang hakiki. Wicaksana menika bisa menjangkau kebenaran hakiki sehingga kita nanti bisa anyirnake tumindak dan luput. Kita juga bisa berlaku sebagai panguwasa, artinya bisa menjadi pelaksana kasih dan sayang, welas dan asih kepada siapapun tanpa pilih kasih, sehingga kita bisa anyirnake tumindak ingkang luput. Congklokanipun ngaten. Kesimpulan garis paling praktisnya seperti itu. Nah, pertanyaannya, kita bisa pangolah atau pangrenggohnya atau tidak? Pangolah itu laku gulungipun dengan cara digulung kelawan mijil. Pangrenggohipun artinipun tumindakipun laku bermasyarakatipun. Gecolane menawi pangrenggo menika cara nglatenipun inggih menika kelawan cegah dahar kelawan guling. Kalau penjabaran yang paling simpel untuk pangrenggo itu inggih menika laku pangumbahing raga. Sabat, nrimo, tresna welas asih, ikhlas, lajeng ngalah. Monggo kita kembali ke laptop. Papan tanpa tulis utawi jeneng sira sastra tanpa tulis. Lah sastra menika menapa? Para sutresna ingkang minulya, sastra kuwi inggih menika rasa piyambak. Cobi sastra menapa kemawon penjenengan serat. Mangke punjer pungkasanipun pasti akan menuju dalam satu fokus adalah hakikinya rasa. Nah, pertanyaannya kita bisa menjangkau ndak kesananya. Gitu. Nah, ini bahasan tingkat tinggi, bahasan congklok, kemudian kita yang menguraikan lagi supaya dunungnya. Lah, rasa menika tanpa ditulis, endi ana wong iso nulis rasa. Rasane gedang ku ya apa? Rasane sego iku ya apa?
Rasa gula ya apa? Paling sampean tulis iso legi rasane gula. Nah, wujude legi ku ya apa kan gak bisa. Inilah bahasa kesejatian yang harus benar-benar dikupas, disingkap oleh semua insan supaya kita bisa mengenal kesejatian, kehakikatan. Dados kuko ambali mari sastra menika inggih menika rasa piyambak secara hakikinipun. Lah rasa menika tanpa tulis mboten saged ditulis. Kranten napa rasa menika gaib. Kesimpulan rasa itu gaib, sama seperti Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Kuasa itu gaib. Kalau diperengkel nanti untuk kita bisa merasakan rasa Tuhan, kita harus memahami rasa. Karena Tuhan itu lenggahe sanepanipun lenggahe wonten ing rasa. Lah rasa dalam bahasa umum orang menyebutkan atau mengistilahkan adalah hati nurani, hati sanubari. Pramila diyakini bahwa hati sanubari itu hati yang paling dalam itu tidak pernah bejuk letak kebenaran sejati. Nah itu buktinya bahwa Tuhan itu hakikate sanepane lenggahipun wonten ngrika. Nah, panjenengan kalau pertanyaan pun dipundhaki akan engen ditulisaning rasa. Menawi kita jawab secara umum, rasa iku tulisane ROSO utawa RASA. Ajeng kosok baline ya ora ana kang bisa nulis rasa. Ateges menapa? Nulis rasa nggih kok ingkang aturaken rasane gula iku ya apa tulisen? Paling manis. Lah panjenengan saged tahu manis iku ya apa? Kalau kita tidak bisa ngemut gula, minum dengan gula, tidak akan tahu rasanya manis. Rasanya manis tidak bisa dituliskan secara hakiki. Contohnya, napa kok mboten saged ditulis secara hakiki? Kalau gula yang terbuat dari tebu rasanya manis seperti itu. Tapi kalau gula yang terbuat dari buah atau tumbuhan bit rasanya tidak sama. Ada perbedaan. Dan begitu pun gula yang dibuat dari gula batok atau bahasa Jawanya itu gula aren. Rasanya juga beda manisnya. Sehingga nanti kalau kita tuntut untuk kesejatian rasa manis gula itu ya apa? Kan berbeda-beda. Pasti akan ada embel. Gulane tebu rasane ngene, gulane aren rasane ngene, gulane bit rasane ngene. Dadi masih ada asumsi lain. Gula apa? Yang perlu disepakati asumsinya dulu. Oh, gulane tebu rasane kaya ngene. Gula aren rasane kaya ngene, gula bit rasane kaya ngene. Gula batok rasane kaya ngono. Lah akhirnya ketemune ing ngene lan ing ngono. Pramila kalau bahas masalah rasa, masalah urip, yang bisa nulis menika inggih menika urip piyambak artosipun dalam rasa kita. Pokoknya kita paham, oh gula bit iku ngene, gula batok iku ngene, oh gula tebu iku ngene. Tapi kita sudah paham dan sudah merasakan, oh gula ini kayak ngene. Karena kita bisa merasakan itu, ngincipi. Artinya kita akhirnya bukan hanya tembung jari. Lamun kita tidak pernah tahu rasanya gula tebu, mungkin kalau dikatakan orang. Karena kita biasanya hanya hidup di daerah yang banyak tebunya. Oh, gula tebu itu kayak gini. Lah, ketika kita pergi di suatu tempat yang berbeda, gula tebu itu kayak apa? Tibanya di sana gula tebu itu hanya mereknya gula tebu. Bahannya bukan dari tebu. Umpamanya dari bit. Rasanya kan beda. Kecelek kita. Jadi intinya yang bisa menulis rasa adalah
rasa piyambak inggih menika Kang Maha Urip piyambak. Pramila menika jeneng sira ateges sastra tanpa tulis. Inggih menika menapa sastra tanpa tulis? Inggih menika wujud dira utawa wujud kita laku ingkang ngati-ngati. Lakunya ngati-ngati, surti ngati-ngati, tata titi titis surti lan ngati-ngati. Napa kalau ingkang kula aturaken tata titi titis surti lan ngati-ngati? Dados sedaya laku lan tumindak samubarang menika kedah tata titi titis surti lan ngati-ngati. Amarga jeneng sira lagi tulis dening urip, karena setiap langkah, laku, gerak dan tumindak kita itu hakikatnya sedang ditulis oleh hidup. Pramila dalam bahasa syariat, nanti waktu mau kita di hari kiamat, catatan kebaikan dan keburukan itu akan digelar sebagai tanda pertanggungjawaban. Nah, ini yang dimaksud proses papan tanpa tulis kalau wau. Laku lan tumindak kita tansah ditulis tanpa deluang oleh Kang Maha Hidup piyambak. Artinya apa? Setiap kita melakukan kesalahan sebetulnya rasa kita sudah memberitahu, loh aku mang bejok lo rek, loh aku mang salah lo rek. Tetapi kita kan tidak pernah nulis. Nah, kita sudah merasakan itu sebetulnya sudah ditulis oleh Kang Maha Urip. Bahasa syariatnya, catatan kita itu sudah ada catatan kebaikan, catatan keburukan. Nah, menika kesejatian yang harus kita bahas. Yang kita harus pahami dan kita harus melakukannya atau laku dan tumindak. Dados koko aturi malih papanipun rasa tulisane inggih rasa piyambak. Lajeng ingkang nulis inggih Kang Maha Urip piyambak. Kalau dikaitkan dengan bahasa syariat, semua catatan keburukan dan kebaikan manusia ada tulisannya. Dan bahasa syariat yang mencatat amal kebaikan dan keburukan adalah malaikat. Kalau didunungkan kesejatian, sebetulnya yang harus kita sadari adalah rasa sejati kita piyambak. Ketika kita melakukan kesalahan, rasa kan sudah lu kon lu salah lo. Nah, kita buru-buru karena kita sudah laku kunci, segera kita lafadzkan kunci. Kalau yang kuku aturkan pernah wedarkan tentang kunci ngaurip mubarok. Lah, kalau kita begitu merasa melakukan kesalahan, segera ingat-ingat langsung resapkan Fatihah dalam resapan rasa. Artinya apa? Kita mengakui salah terus kita seperti nyuwun ngapura, sehingga akan kembali ke titik nol lagi. Catatan kita tidak merah lagi, terlebur. Nah, kita laku kunci, begitu pun juga begitu kita menyadari wah kita sudah melewati rasa, berarti kita salah. Itu tidak salah dan luput. Kalau itu tidak salah dan luput itu sama dengan dosa. Dan sesungguhnya dosa itu tidak ada kalau kita tidak tumindak luput. Nah, pertanyaan apa? Bisa kita tidak tumindak luput sebagai manusia? Tidak akan bisa, pasti akan melakukan. Nah, pramila itu butuh adanya kunci untuk palebur. Para sutresna ingkang minulya, dados papanipun rasa tulisane inggih wonten ing rasa piyambak lan yang nulis adalah urip utawi Kang Maha Urip. Lah, tulis piyambak menika ateges laku kita, laku. Bisa maca lan diwaca. Artinya hidup kita itu bisa dibaca diri kita sendiri maupun diwaca orang lain lian. Begitu kita juga maca orang lain dan diwaca orang lain. Pramila itu hidup itu ada konsekuensi logis atau ada sebab dan akibat. Ada kausalitas, ada fungsionalitas. Fungsionalitas itu
artinya kita melakukan sesuatu yang sebagaimana mestinya. Kausalitas, kalau kita melakukan sesuatu A, nanti akan berakibat A. B akan berakibat B, dan seterusnya. Pramila kok maca laku lan tumindak menika inggih menika inggih diwaca marang liyan lan kita ugi saged maca liyan. Artinya timbal balik lah, karena ada laku yang timbal balik inilah maka sedaya putra menika dipun titipi kekudanganipun Rama Supados saged dados kitab suci ada makna berbudi bawa laksana supaya kita tetap lakunipun trep teman-temening ing temenan. Lah kenging menapa dalam bahasan papan tanpa tulis menika ateges tembung ingkang lagi tinulis. Artinya memang kita masih hidup, masih perjalanan hidup, belum mati. Begitu lahir sampai menjalani hidup, sampai mau mati, itu artinya hidup kita lagi ditulis. Siapa yang nulis adalah Kang Maha Hidup siapa? Inggih menika urip. Bahasa syariat pun kita dicatat perilaku kita, baik maupun buruk. Itu arteges tembung ingkang lagi tinulis. Nah, pertanyaan, kenapa hidup kita belum dinulis? Apa kita ini masih belum wujud? Lah, kita salah pemahaman. Karena kita kalau belum dunung kesejatiannya makna ono utawi wujud, kita akan tidak bisa merasakan apa sih ono iku lan apa sih ora ono. Nah, maka dari itu kuku nyimutaken kuku piyambak, monggo kita tetap jangan fanatik berlebihan. Tetapi pahamilah kesejatian kehakikatan itu dengan konsep orang laku hakikat seperti yang kuku aturaken. Wes janganipun swargi guru mursyidipun kuku. Aja percaya lamun durung dinyatakno lan aja dilakoni lamun gurung dimangerteni. Supaya napa? Laku kita tidak musnah. Diceritani lho gula bit iku rasane kaya ngono, kita percaya wae. Dadakno waktu kene yang tanah Jawa nggih kono ana gula digawe teko tebu tetapi mereke gula bit dirasakno lho kok ngene. Nah, kita hanya tahu rasanya tebu. Seperti itu nanti kalau kita percaya gurung nyatakno lan nglakoni gurung dimangerteni. Dados tembung kita lagi tinulis menika ditulis menika artisipun kita tasik laku urip ngumpulake. Tulis kuwi laku. Buktine urip. Dados kita buktinya hidup tidak mati. Berarti masih laku. Atau masih hidup kita tinulis. Ditulis. Lamun wis ora urip. Ora duwe bisa laku maneh. Ora bisa tumindak maneh. Berarti wis ora ngumpulake tulisan. Berarti wis gak ono meneh tulisane. Entek. Ceritane kalau bahasa cerita wis tamat. Wis gak perlu ditulis maneh lho, wis mati lho lapo. Seperti itu. Lajeng laku ngati-ngati kala wau inggih menika eling lan waspada. Kuku sampun nate medharaken wonten edisi pinten nggih kala kapan nika. Dadi eling lan waspada ing samu barang tumindak menika inggih dawuhipun Rama yang harus kita jalankan atau lakukan. Eling lan waspada, eling menika marang kunci utawi kita titik-titik kudu cepet eling nang kuncine. Uwas sumelang, getun, bingung, galau dan seterusnya. Segera ingat kuncinya. Kalau kita laku kasampunan urip. Nah, kalau kita laku juga ponco laku urip ngurip mubarok. Nah, yang harus penyanggeterkan syahadat, Fatihah, Asmaul Haq, lajeng doa mubarok yang terakhir inggih menika doa panyingkir. Nah, semua unannya ada sendiri-sendiri, hampir sama seperti kunci, hanya bedanya kalau kunci bahasa Jawa. Nah, bagiku kok yang laku dua-duanya enak sekali, ya kunci ya laku kunci mubarok.
semakin mantap. Ibarat kuku membawa senjata itu sudah double. Kalau seandainya loopnya itu berbeda atau berbeda kalibernya, maka satu sama lain saling melengkapi, saling menyempurnakan. Apa pertanyaan kedua, ajaran itu tidak sempurna. Kita kembalikan ke masing-masing pribadi, itu masalah keyakinan. Keranten laku kesejatian itu laku masalah keyakinan. Laku kesejatian jadi semua wilayahnya pribadi dan tidak ada yang perlu didebatkan. Terus kalau kita sudah tetap laku bisa iling lan waspada, laku surti lan ngati-ngati, tentu gecolan kunci kita semakin geter. Waspada maring sembarang tumindak kita juga semakin hati-hati di wigateni. Inggih menika kalau laku kita mangolahnya menggunakan mijir, kemudian kalau tumindak kita pangrenggo kita gejolane inggih cegah dahar kelawan guling, yang paling praktis kita gejolane pangumbahing raga. Para sutresna kami mulya, monggo kita lageng amarga laku lan tumindak menika kejaba saged diwaca liya lan kita saged maca liya, sama saling menyimaknya. Tetapi yang paling harus kita yakini adalah bahwa laku dan tumindak kita yang paling berhak menulis adalah Kang Maha Urip piyambak. Inggih menika haurip ingkang wonten ing jiwa kita piyambak menika ingkang nulis. Pramila kudu tansah kita ati-ati dalam laku lan tumindak. Eling marang kunci lan waspada marang tumindakipun kelawan gecolan pangumbahing raga. Kuweh dawuhipun urip piyambak ingkang lenggah wonten rasa nira, telenge ati nira. Lamun sapa sing nyulayani apa meneh nyidrani dawuhipun urip piyambak inggih menika kranten klewat Rama, lah pramila piyambakipun pasti kadula utawi kepara-para. Artosipun duduk raganira ya tegese laku eling nira. Awit wates sing laku kuwi eling lan kang waspada, kan ora eling ya mesti ingsun taleni. Menika dawuhipun Rama. Lamun ira eling pasti ingsun elingi, lamun ora eling pasti ingsun taleni. Ateges napa? Wong lek sing gak eling lek ya mesti ayo gak diilingi, malah ditaleni. Ateges napa? Malah cupet. Wong ditaleni iso bergerak ta ora to? Nah menika sanepanipun kados mekaten. Para sutresna ingkang minulya, pramila papan tanpa tulis kala wau inggih menika urip kita piyambak. Dados ora iso ditulis. Tetapi kudu diilingi. Artine lek kene tumindak lho kaya ngene rasane wis ngiling lho iku salah lho, aja mbok tutukno. Kudu aja ditutukno. Sebabe apa? Kita menika sastra tanpa tulis. Lamun wis krasa kene tumindak salah dilingno rasa, isih tetep ditutukno. Mala bendu ingkang dipunaturaken Rama dawuh Rama kala wau. Lamun sira eling, ingsun ilingi, lamun sira ora eling, mila ingsun bakal bondo taleni. Napa menika mboten nyata cobi panjenengan penggalih. Menawi panjenengan sampun terbiasa melakukan salah, panjenengan kemudian tetap dilakukan, pasti akan kehilangan geter utawi napa kuncara suci ingkang wonten lebete mana. Dadi nanti tidak peka.
Sehingga apa? Kalau sudah tersesat semakin jelomprong, karek ajure, gak ono pembatas pengiringi. Tetapi kalau kita sudah terbiasa, begitu kita lali, loh iku salah, dilingno oleh rasa. Langsung kita eling ngresapake kunci bagi penghayat laku kasampan kumpul nunggal suci. Lah, bagi kuko selain kuko laku wahyu panca gaib menika kuko nggih lampah kunci ngawurip mubarek langsung Fatihah dalam hati sampai plonging mana. Ateges menapa? Rasa lepat lan salah kalau wau kalebur. Sehingga kita tetap ilingipun mancap, tidak sampai terbiasa melanggar salah. Kados mekaten. Nah, wonten pitakonan, napa wulang reh menika? Wulang reh sejati menika inggih kalebet sastra utawi papan tanpa tulis. Aturipun Rama kuwi uninira. Dadi ada makna kuwi sastra tanpa tulis. Wulang reh sejati kuwi uninira. Ateges wujud lampah nira, wujud tumindak nira berbudi bawa laksana tansah. Artinya ingkang kukuaturaken urip kita ditulis bukan awake dhewe, uripe dhewe piyambak, liyan iku melok migateni. Pramila menawi kita saged nemahi papan tanpa tulis kalau wau cunduk kalian ada makna pramila tumindak taminduk kita saya nyemsemake marang liyan. Jur kita pun ningali liyan pasti tetap positive thinking, tidak fanatik berlebihan, tidak titik-titik nyalahno, titik-titik nyesatno, bukan ulang wuru Rama dan seterusnya. Tetapi kita punya kejembaran jiwa. Dan itulah kuncoro suci, ada makna yang harus kita kuncorokan dalam laku maupun tumindak. Para sutresna ingkang minulya, dados intinipun papan tanpa tulis inggih menika jeneng sira ilinga sastra tanpa tulis. Ateges meskipun kita tidak ada yang nulis, tidak ada yang negur kecuali rasa kita. Kalau benar-benar sudah ngrasakno salah, wis aja dibaleni. Enggal-enggal eling marang kuncine, enggal-enggal diresapake, bali temen-temenan eling lan waspada. Supaya apa tidak ndelodro, lamun ira eling ingsun bakal ngilingi, lamun ira ora eling ingsun bakal bondo utawi taleni. Menika dawuhipun Rama. Dados intinya kalau kita ini hidup, pasti tulisan kita sedang ditulis oleh urip. Apa yang saja yang kita lakukan, apa yang kita tumindakan, semua A sampai Z itu tertulis. Ateges apa? Nah itu tadi buktinya. Kalau laku kita jelek, pasti kita tidak bisa nguncurakan ada makna atau kitab suci. Berarti tumindak kita kalau di sawang liyan, nggak ana sing nyesemake. Ateges menawi dicundhukaken dawuhipun Rama kene ora eling pasti ditaleni utawa dibondo nggarai cupet, nggarai sungsang jempale. Nah, ini yang nantinya yang mengakibatkan kalau kita berlaku tumindak luput pasti akan tunduk pada hukum belok. Ini bisa kalau kita ngarahkan nanti kuatirnya kita nanti nerjang hukum belok. Dados hukum belok menika lamun bener-bener kene sudah terbiasa ngelanggar tumindak luput utawi sering tumindak luput dan tidak bisa disadari, akhirnya terbiasa menjadi segojangan. Nah, itu nanti ketemunya hukum belok. Bukan kita saat belajar pin bisa kunci keranten yang beri kunci itu kemampuannya sakmono diberikan kita pemahaman masa gitu. Jangan disalahkan, lu iku dudu urang wuruk, lu iku hukum belok. Wah, cutal walian. Jadi itu kedewasaan kita dalam belajar laku kesejatian hakiki menika. Pramila para sutresna kang minulya.
Dados intinipun napa ingkang didhawuhaken Rama, kita ini intinya hidup itu supaya bisa menjadi kitab suci ada makna. Satu caranya itu kita harus menyadari bahwa kita ini papan tanpa tulis. Semua tumindak tumanduk kita itu jadi papan. Yang nulis itu adalah moho hidup piyambak. Kalau bahasa syariatnya, amalmu jelek akan tertulis jelek, amalmu baik tertulis baik. Seperti itu. Dan kalau kita ingin bisa menjadi kitab suci ada makna, kita harus paham kesejatiannya. Jeneng sira iku sastra tanpa tulis. Itu digejoki. Artinya apa? Kita harus intinya bisa jadi ada makna. Tapi kita ini papan tanpa tulis. Yang nulis itu ateges hidup piyambak, moho urip piyambak dengan cara apa? Tingkah laku kita itu bagaimana, laku kita bagaimana, tumindak kita bagaimana. Kalau laku kita sering melanggar tumindak luput atau nyidrani rasa, berarti kita tidak eleh. Kalau kita tumindak kita sering dielingno rasa salah, tetap bisa dilakukan, berarti kita nanti akan bisa dibondo utawi ditaleni. Menika kesejatianipun ingkang dipun maksud Rama, dawuhipun Rama, kita menika papan tanpa tulis ateges jeneng sira sastra tanpa tulis. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken menika saged mahanani migunani manfaat dumateng sinten kemawon ingkang numindakaken kersa melakukan atau lakuake khususipun dumateng diri kuku piyambak. Bila wonten kirang langkung nyuwun gumpang sami matur nuwun sanget wigatosipun. Kuku akhiri billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.